awan-awan budal golek kado. Assalamualaikum. Lah iki aku budal golek kado karo mbakku ya, Bes. Soale sesuk iki acarane ndek Nganjuk, Bes. Dadi wis lon-lon gelak kado dhisik. Lah aku iki budal golek kado iku nang gone cedhak kene wae, Bes. Arane opo? Aran tokone iku Butik Aisyah ya, Bes. Lah ndek kene iku sembarang wis ana kabeh, Bes. Dadi gak usah ado-ado, tukune nang cedhak-cedhak wae. Lah aku wis oleh iki mau tak lanjut pulang. Lah ndek perjalanan iki mau bocil njaluk es krim, tepak nglewati toko dadi dibelokno menisan. Lah iki sing dituju ya langsung iku es krim, bar ning jiki es krim dibayar dhisik, Bes. Bar dibayar tak lanjut pulang. Lah iki wis sampai rumah, lanjut mergawe maneh, Bes. Sebenarnya iki mang aku wis bar mergawe ya, Bes. Sadurunge berangkat golek kado iku mau. Cuma tak lereni dhisik, golek kado dhisik, golek kepentingan dhisik, Bes. Nah, iki tak lanjut mergawe ya, Bes. Wis biasa kegiatanku wis koyo ngene iki, bungkusi wae sak ben dino. Ya wis lumayan lah kena gawe jajan. Lah iki aku bungkusi apa, Bes? Bungkusi kerupuk kentang sing original ya, Bes, tanpa dibumbu apapun. Iki tapi rasane uwinuk, Bes. Lah iki dikei bonus caos, Bes, jerone. Nah, iki wis bar tak bungkusi kabeh. Iki mau aku budal wis oleh sak-sak, Bes, tapi urung tak pagi. Tak tambahin sak-sak maneh dadi 2 sak emang, Bes. Dadi sak mini kae. Iki aku ngadai dhewe, Bes. Mangkane 2 sak lagi tak pagi. Lek aku karo makku biasae sak-sak wis tak pagi langsung. Lah iki dhewean dadi ya rada nyantai, dipagi menisan wae. Wis sampe kene wae ya, Bes. Tak lanjut mergawe dhisik.